Yo, petakan yo. Caknan ya. Sadasar dino rada kemenyek Mbak suwirat ora daerah iki ayo sanggar hascarya lara ora gathuk kanggo sanggar dasarina ayo dasarina ya 6 ciji monggo Mas siluman kerbau nggih Mas Asman. Kok sing goleki wong sing siluman nek aku karo wani nek karo kowe kan ADCS. Saya sasi sirai saya gedhe, saya gedhe. Dasatino malam. Sing tenanan to moh aku balene. Dang ngono sing gagal. Dasatino malam. Minggu ya
Wilujeng dalu mak wilujeng dalu ngaturke panuwun sing tanpa upama ya no ya mak iya iki mau tak pilihke lagu begadang tegese ning jerone cakepan malam minggu bareng-bareng rame-rame nonton wayang no iya begadang kuwi kena watone ning bab positif lho ngono ya mak nek nonton pagelaran wayang ini iki apa jenenge bareng-bareng nonton pagelaran wayang kuwi jenenge hal-hal sing positif tegese dawuh pangandikane pepundhene awake dhewe mau panjenengane Pak PLT Sekda panjenengane pepundhenku Bapak Winarto SSN no iya sing bener SSN yo mak SSN kuwi tegese sarjana seni nduk ora sombong piyayi seni sing duweni pejabat dhuwur ya kuwi PLT Sekda pepundhenku panjenengane Pak Winarto tepuk tangan untuk Pak Winarto lho iki ya to mak mensik saka seni nduk lulusan isi pedalangan saiki lho dadi PLT Sekda ya dadi bapak pejabat sing kaya panjenengane Pak Winarto kuwi sing patut diacungi jempol klebu jajaran-jajaran lurah sing kalungguhan iki nindakake wajib ya kuwi nggambuhake rasa no ya grimingane gender ya mak nggambuhake rasa TKT gumolong sediane kalungguhan iki urunan nduk urunan gelar wayang sing kaya ngene iki hebate alhamdulillah tepuk tangan untuk Bapak Ibu Lurah sekecamatan Barat oh iya jadi hebate kaya ngene iki nduk matur nuwun ugi dumateng panjenengane Bapak Camat ana ing Barat kene no sing wis ngajangi jembar halaman kecamatan Barat minangka ajang gelare pagelaran seni pedalangan ana ing bengi iki wayang kulit ing bengi iki ngono yo mak sing dipangarsani dening pepundhenku ya kuwi panjenengane Bapak Budi Jatmiko oh iya sing minangka dadi ketua Badan Kerjasama Antar Desa sing disingkat BKAD oh iya ya mak iya jan tenan nduk rasaku trenyuh ora mung piyayi sakmene iki sing tresna karo wayang banyu dan ya tresna karo wayang yo iya to mak mau ket sore mau wis udan gejeh iku aku mau wis pucet ning omah nduk iku sing nonton ana apa ora iya ning nyatane kabeh padha semua kabeh padha tumplek-blek rawuh ana ing halaman Kecamatan Barat Kabupaten Magetan kene ya no ya mak iya iki mengeti ulang tahun Kecamatan Barat utawa hari jadi Kecamatan Barat sing kaping 23 taun no. Kaping 23. Loro karo kuwi 3 kuwi nek didadekake siji ya kuwi 5. 5 kuwi pedomane Pancasila, dasar-dasare negara ya kuwi Pancasila. Oh ngono ya Mak. Mula komplit lho. Ing nomor 1 ya kuwi ketuhanan yang Maha Esa. Kuwi nyenyuna ning ngarsane Gusti Kang Akarya Jagat gelar kabudayan sajroning sasi poso iki ora apa-apa no. Oh iya, iki kan sik urunane lurah-lurah to no. Iya, sombe nek lurah-lurah iki wayangan apa kuwi jenenge ora wayangan dhewe kuwi dosane ora lumrah wong no. Oh iya. Dadi iki kan urunane lurah-lurah. Iya, iki kan tambahan jabatan 2 tahun ya to. Iya. Ini kudune syukuran lurah-lurah kuwi siji mboko siji dadi Manjung yo wayangan dhewe lho. Purwodadi yo wayangan dhewe. Ning ra entuk sambatan Purwodadi yo no. Ya. Ora kena sambatan. Di Manjung yo wayangan dhewe, Junggrang yo wayangan dhewe. Aku krungu arep ganti dalang. Tidak semudah itu anak muda. Oh tidak semudah itu. Kula kang saka kuwi nyenyuna ing ngarsane Gusti no, bakune awake dhewe nyenyuwun supaya Bapak Ibu Lurah ana ing Kecamatan Barat kene iki tetep manunggal gumolong anggone ngasta pusaraning adil ya kuwi ngesuwi para warga masyarakat ana ing desa. Amin Allahumma amin. Muga-muga kabeh padha pinayungan rahmating Gusti Kang Akarya Jagat. Ya ya Mak iya. Hasbunallah wa ni'mal
Lek Uun ya enggak. Yas uyung pinyawulan kanyor aja mati kliru monggo Gusti Allah sesambahanmu rintangan memang waktu kanggo braslo sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rentan lan telu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu piye wayangan ing sasi poso ya dadi antarane budaya karo agama kuwi aja ditabrake ning malah didadekake siji ya ana kene iki panunggalane no ya janjane ngono yen agama karo budaya kuwi padha-padha pengertiane nek agama kuwi panembahe menungso ngatas ana dewane ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala nek budaya kuwi saka ngisor ning dhuwur. Oh iya, nek agama kuwi saka dhuwur ning ngisor. Saka ngisor ning dhuwur kuwi tegese budaya. Budayane wong Jawa angatas ana ing dewane nyuwun ning ngarsane Gusti. Firmane Allah lumantar agama saka dhuwur ning ngisor. Sing kudu nindakake gawe Gusti lan ngedowi marang apa sing dadi larangane Gusti Allah. Ngono yo, Pak. Lho kang saka kuwi dina iki aja kaken gunung sing tanpa guna merga uga dimeriahke bintang tamuna. Ya, lho kang saka kuwi aja kesuwen ditimbali dhisik panjenengane Pak D Gareng. Lah. Oke, siap. Munggah ning pepanggungan monggo Pak D. Kampang suling kumandang awak. Selamat malam. Sugeng dalu Mas. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Selamat malam. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anyep. Pertengahan poso nek rezeki teko. Alhamdulillah itu. Alhamdulillah kena nggo tuku astor. Kok sastor lho? Kunggo cepak-cepak nek Oh nek godho. bodoh ya. Berarti nek jenengan ora ditanggap ning kene ora iso nyangoni anak putu. Wis matur nuwun pokoke niki tegese kaya dene kanugrahan. Kanugrahan kados anu nggih ketiban Kecamatan sampur. Barat niki luar biasa. Pripun? Ngerti nek enek kere kesakat tenan iki. Nggih mboten kere jenengane piyayi hebat ning TikTok wis. 15 dina ora nyambut gawe Mas Putut. Nggih, Dalu niki alhamdulillah. matur nuwun sanget Pak Camat Barat, Nggih. Bapak-bapak kepala desa Betul. sekecamatan Barat, Barat, betul. ugi sedaya warga masyarakat. Nggih. Alhamdulillah muga-muga berkah barokah sedayanipun. Amin amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin. Nggih. Udan tanpa leren. Estu. Deres tur nganggo banget. Tenan niku Pak De. Muga-muga derese udan iki padha karo derese rezekine warga masyarakat ana ing Kecamatan Barat mriki Allahumma amin ya rabbal alamin. Sehat Mas? Alhamdulillah pangestunipun. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Mayang terus. Alhamdulillah nggih nembe pisan. Somben mei kula tusane petuk jenengan barang somben mei. Nggih. Udan niku mau ket sonten Pak De. Leres. Nggih. Ning mriki kesek nek mriki. Mriki maksudnya mboten patek banjir. Mboten banjir. Ngen kula mriko. Banjir nganti sak gulu. Banjir iki ngantek sak gulu Mas. Banjir niku sak gulu. Kuwi sak gulu tenan kuwi. Sak gulu pitik. Dadi monggo diterusne Pak De. Mboten. Tak kira nek jenengan terus ngomong-ngomong perkara udan. Mboten nggih. Lah ya, nggih niki acara ulang tahun. Betul, ulang tahun Kecamatan Barat. Kecamatan Barat ingkang kaping 23. 23 tahun. Betul. Ngiras pantes kali syukuran bapak-bapak kepala desa tambahan 2 tahun jabatan. Jabatan. Niki nek nggen kula mriku arane nyewu ngiras ngijing. Kok saged? Kudune iki ulang tahun kecamatan sing 23 tahun ki wayangan dhewe. Nggih. Lah paguyuban kepala desa ki ya gelar wayang dhewe. Paguyubane wayangan dhewe. Nah, Ya, kepala desa per desa ku wayangan dhewe. Kudune, dadi mula nek nggen kula nek kenten iki nyewu ngiras ngijing. Alias Irit. Lho, tegese sing penting wis kaleksanan sak kabehe. betul. Nggih. Tegese ya rasa syukure atas 2 periode jabatan kepala desa nunggil nyawiji dadi siji kalian Ambalwarsa Kecamatan Barat ingkang kaping 23 taun. Nggih. Nggih. Donganipun warga masyarakat Barat tansah pinaringan sehat jasmani, sehat rohani, pinaringan bagya mulya donya lan akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, nyenengke sampun pendak tahun wayangan to nggih? Alhamdulillah 2 kali niki, Bu. 2 kali. Oh, nggih. 2 kali. Pak PLT Sekda niku di dalang lho. Pak PLT Sekda Kabupaten Magetan. Oh, nggih. Pak Winarto. Pak Winarto, sarjana seni. Opo Pak Winarto niku dawuh. Nggih. Kok nate ngejak jenengan? Alhamdulillah dereng. Akhirnya alhamdulillah ampun. Dereng. Ning ya mbok menawa lantaran Mas Putut mengke terus Pak Winarto dagelane Terus aku Winarto. dadi makelar dalang ngono. Mboten tegese iki gethok tular. Oh, gethok tular. Wong jenengan yo laris kok. Iya. Mengke sing asta Pak Winarto dagelane Winarno. Asline jenengan asmane sinten to, Dik? Dion Winarno. Nganggo Dion Barat. Lho. Dion niku ngadiono. Sungkem bekti kula Pak Camat ugi perangkatipun, sedaya perangkatipun, bapak-bapak unsur keamanan saking Polsek, saking Koramil ugi parang rawuh sembahipun. Nggih, siap. Sedaya kemawon nunggil nyawiji dadi siji ngetokke nek Barat niku kecamatan sing guyub lan sing rukun, tentrem lan ayem. Nggih. Nggih. Wah ngeten iki tahun ngarep mesti wayangan melih enten mriki melih Mas. Insyaallah buka, nggih. Nggih mugi-mugi mawon Pak De. Harapannya kan begitu. Ngeten, wong kantor camat utawa kecamatan niku lak melayani masyarakat sak kecamatan. Betul. Niki perlu ditarekne kalau warga masyarakatnya sak kecamatan. Oh, ditarekne. Tahun ngarep wayangan melih cocok.
Oh, kalah masa Pak Camat. Oh. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Suara Tuhan. Oke, tenan. Wayangan meneh sasi ngarep. Sasi ngarep. Tahun ngarep. Tahun ngarep kok. Barat niku ten pasar niku nggih Bratayuda niku wayangan ben taun. Kok barat Barat niki, pasar barat niki. Nggih, niki lak sampinge ten pasar. Oh, peken to niki. Peken niki. Oh, terus ben taun wayangan terus ngene dalange kula pisan tok nembian. Oh, ala sing barat niki to. Nggih. Sampean kira gak ping pisan. Temeriku ping pisan. Oh, gurumu nyek lho. Lah sampean wis tau ndamel ning ngono lho. Belas. Yo belas kok. Ngono Golek kanca kok ya. Golek kanca. Ih, ugi ngaturaken apa? Saksi kok jak ngomongan iki. Oh, tak kira ketekak kok ngangek kok. Ngaturak. Nono. Kuwi anakku lho Mas, sampean aja neko-neko lho, kuwi anake dalange lho. Oh, niki putrane Mak jenengan, Mas? Oh, sampean kok ngelone ketekaki sampean sing rene sing ndang sapa? Nggih, ngapunten, Mas. Lah ngakek-kakek kaya kucing kepidak, ngapunten, Mas. Lah aku bapake kucing. Putrane jenengan. Heeh. Ngerti aku kok wedi girab-girab arep metu rene, wah tuakut lewat kono. Ketok nek dalange ora tau ngajak piknik anake, mula anake ngerti aku wedi iki tegese bocah ku rong tau ditontonke kethek, ngono lho. Sampeyan sama perkara kethek lho. Lho iki Mriki niku Gunung Lawu. nggih. Yang menaungi Kabupaten Magetan adalah Gunung Lawu. Gunung Lawu niku gene kethek Mas Gareng. Oh. Suatu saat Mas tak bedheki Mas ya. Tak bedheki apa tak omongi? Tak omongi. Gunung Lawu ki kobong Mas ning ngono. Apa? Lah keluarga kethek ki do mlayu kabeh medhun ning Kabupaten Magetan Mas. Keluargane kethek. Dadi enek bapake kethek, ibuke kethek, karo anake kethek. Suatu saat Mas, ketika itu anak kethek ki dituwabrak karo truk tronton. Bus, anak kethek itu mau mati. Bapake kethek nesu ora Mas? Yo nesu. Sabar Mas. Sabar. Sik to Mas. Jenengan sing ngendikan iki lho. Enek anak kethek ditabrak karo tronton. Bus mati. Ya ta, anak kethek mau mati. Bapake kethek nesu ora Mas Gareng? Nesu. Sabar. Sesuk gawe neh sabar. Lho aku ki berarti bapake kethek to. Malah jenengan wis hafal kethek to Mas. Lah apa emang? Oh, kethek. Iki umpama nek gedang karo enek iwak teri. Iya. Kira-kira kethek iki milih mangan sing ndi Mas? Ya milih gedang to Mas. Padha ketheke lho kok ya dadakan. Lah ya iki mau cara sak lur kabeh to sak. Nggih, mboten ana napa. Monggo Dek, anu apa kuwi monggo Pak Gareng. Nggih Mas kethek. Anu Mas Jalang, alah. Dadi melu padha klerune to ngene iki. Senengane kok kethek kok omong-omongan dibayar iki lagi ning barat kene iki. Senengane kok kami sosolen. Tegese ngeten lho, Mas. Napa ngomong-ngomong perkara napa? Ngomong-ngomong tegese pripun tegese nggih. Tegese sowan dalu niki. Nggih. Iki ngonceki masalah warga masyarakat utawa kecamatan Barat. Pripun dionceki pripun? Maksud iki didongake lho, Mas. Didongakne apa kok didongakne mau wis didongakne kok sore mau. Maksudnya ini ngene Mas, maksudnya iki diberikan dukungan. Ya dukungan iki wis bar pilihan didukung neh nyapa? Astagfirullahaladzim. Iki wis bar pilihan Mas. Kepala daerah itu sudah pilihan nyapa tetep didukung neh. Sabar. Napa? Bapake kethek sabar. Poso sabar. Maksudnya iki kita berikan support. Support ki masamu piye kuwi? Nah, kita ngaradong to. Tegese iki kita berikan semangat. Semangat. Nah, kangge kecamatan ana ing Barat mriki. Nek ngaturi semangat piye? Semangat. Ya tegese semangat dengan hari jadi yang ke-23 tahun. Mbah ini bisa dikatakan semakin maju semakin dewasa. Kedewasaane kecamatan Barat untuk kemaslahatane warga masyarakat sekecamatan Barat. Nah, dalam menjalankan tugasnya lebih semangat lagi. Betul. Semangat tegese semakin mantap untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan. Nggih. Ngono lho, sing tak karepne ngono kuwi. Kok berupa enggak dicegali ae. Nek awon nek ora padu ngopo to sano iki. Poso lho, sabar, Bapak kethek sabar. Biasanya tulung aku diokai campur sari lho. Nggih, sekar kenangan. Nggih. Siapa, Dik? Dan bayi enten mriki. Nggih,
Wis biayi niku pokoke kula ewer-ewer terus pokoke mengestoni kula. Lah katok amah apa piye kok dewer-ewer? Maksudnya niku kula suwuni pangestu terus. Oh, waduh Mas Yogi Bagong pun dangu anggenipun dados yoga beduk. Sampeyan ki piye to? Kuwi punden kula ngawur. Punden? Heeh. Kok ora diobong-obongi nek punden? Oh, punden tegese iki pini sepuh senior. Sungkem kula bekti hormat saya untuk Mas Yogi Bagong. Pak De Gareng nika wau ngaten Pak De. Pripun? Nika kula wau saderengipun minggah panggung wau kula pun diamper-amperi kalian adik kula Birgita niki. Ya niki. Birgita niki. Niki wau pokoke intinipun wonten fans yang dari Belanda. Londo. Ya ta? Londo. Nggih, fansipun Mbak Birgita kalian Mbak Elisa Orkanusa Lasso minta untuk panjenengane menika gambyong. Mbak Birgita kali Mbak Elisa. Kalian Mbak Hanaluka. Oh, Mbak Hanaluka. Lah Mbak Elisa? Mbak Elisa kersane ning garunge. Oh, lah piyayine Londo pundi? Piyayinipun Londo menika taksih mresani live streaming. Nggih manggenipun teng Londo mriku. Dadi Londo iso streaming kan? Bisa. Malah benjing menika badhe ngersakaken rawuhipun pagelaran wayang kulit wonten ing Belanda mriku ning tanpa dagelan ngaten nggih. Gareng. Mboten ngagem gareng to mriku nggih. Kula wengi wayangane Mas. Napa? Kula awan kok mengke kok. Lho, awan to? Awan enten uyon-uyone mengke kula. Uyon-uyon mosok didageli. Enten carane MC ya awan kok. Oh nggih. Kok panggah ngeyel to sampean iki. Ning kono ki angger awan ki uyon-uyone ning kono mesti udan. Sampeyan ora ngerti ning kono ki mesti hujan salju. Sampeyan urung dagel, kuwi sampeyan wis keteren ngene wis dadi es. Oh. Kuwi udane awan. Awan. Berarti esuk Mas aku. Esuk. Esuk yo mana saya nemen melih, Mas, temriko. Jadi cuaca di sana itu apa menika kebalikan saking mriki. Mriki biasanya udan niku kan bengi ngaten iki wau. Mriko malah esuk. Jadi kalau pagi itu di Belanda itu malah saya nemen udan, apa jenenge terus salju, angin, niku komplit temriko. Iklime ngoten nggih. Nggih. Dadi critane kuwi engko ya ora sida esuk ora sida awan, wengi wayangan ya ora sida, Mas. Kok iso ya? Ben sisan padha sing ramangane. Nggih, nika kala mau wonten dawuh sugeng dalu Pak Dalang Putut dipun tepangaken kula Bapak Oka Wibowo saking tlatah Amsterdam, Belanda. Oh, Londo. Kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi menika wonten pamundutan beksan Gambyong Parianom. Nyuwun piyambakipun Mbak Birgita request menika kula aturaken kagem Bapak Sudarsono. Mboten mantep ya, Pak. Bapak Sudarsono kalih barisan Jokowi Loversnya sugeng amirsani wonten taliasipun. Lho, kok dereng kula tampi menika, Pak? Mboten, Den. Lestarilah budayaku matur nuwun. Kira-kira nek urung nampa digenahke. Mboten, Den, mboten. Nika ugi wonten mamundhut Pak De Gareng. Assalamualaikum kagem Mas Gareng, pangapunten. Nyuwun gah aku nek ngono. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora nek kok asal-asal mengko babar ora nek. Wacanen, wis, wacanen. Lan joget. Assalamualaikum WRWB. Cobi. Pak Dalang, kula nyuwun gending gugur gunung kalian cengkir wungu. Ning nyuwun tulung, Pak De Gareng niku rupane elek, mengke ampun beksa nggih. Oh nggih. Nggih. Niki lho sing matur niki. Yes. Yo. Iya iki bener, tapi tulisannya sing Pak De Gareng ampun beksa iki sing endi? Wah wis kena anu banyu udan luntur. Mengono kok suwun. Nggih, menika dipun pinakanirin nggih Pak De Gareng nggih. Tari Gambyong. Nggih, ning sanes Parianom lho. Rusak. Gambyongipun PKJT nggih. Benangipun lulurolone non tak ketatang dadung tak tantang lulung tenang nggih. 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 Nek teng mriki lunem Luluro luro jinem tempyong tempyong. nek Karanganyar moji roji. Moji roji. Halo Mas Akil, Gambyong PKJT.
Matur nuwun nika kala wau sampun dipun pinangkani nggih Pak Degare nggih. Dawuh saking Pak Oka. Ya, Ingkang betul. saking Londo. Betul. Pak Oka pancen puke menika nggih. Nggih, nggih. Nggih. Gambyong Parya napa iki? Mak PKJT. Morumoji nggih. Mbak Birgita karo Mbak Hana Luka. Hana Luka. Matur nuwun Pak Oka. Nggih. Priksani. Ugi Saking kula Belanda. kintunke kangge dulur kula ingkang wonten Tanjung Priok. Oh, Tanjung Priok. Mas Tarno Tania Jaya. Oh iya, nggih. Pak Trimo ingkang saking Untara Nadi niki nggih rawuh. Pak Trimo saking Untara Nadi, wong nggih. Oh kalih Pak Deas Moro Santo ugi rawuh niku. Matur nuwun, matur Nggih, nuwun. Pak Jan, nggih. Matur nuwun Pak De rawuhipun. Kaya krungu-krungune nek kene nek wayang. Oh lah nggih no, piyayi budaya kok. Pak De. Leres, leres. Nggih. Ya, Mangke ngaturan minggah Nggih. panggung. Mengke nggih gara-gara. Nggih, aturaken panon ingkang tanpa pepindhan.